Iso muramen rosan tengah itu. Wis ben wong ya ora payu kok lapo. Ibaratnya aku tahun ngarep Gareng. iki rumore gitu ya. Tahun ngarep garenge aku, Nggih, dalange aku. lho. Borongane Dalange sampean garenge jenengan. oh, simulasi sik ning ngono. Simulasi dalang kene. Contoh, Simulasi. ning tenan kok nganti sesuk kok luwih payu aku titehen iki. Nganjuk awas aku. Tepuk tangan sederek. Nggih. Oh ya, ben koyo gareng ya. Sudah. Tepuk tangan. Monggo Mas Dalang. Mongko pakliran kuwi nut jaman kelakone. Dawuhipun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Pakliran wayang kuwi nut jaman kelakone. Tuladane gawe sanggit garap lakon, bedol kayon terus limbukan kuwi ya entuk. Entuk. Bener apa ora? Bener. Dedok dedok dedok. Waduh. Iki dalang kucluk apa piye to iki? Ayo dalang nut jaman kelakone kok, Dik. Iki apa? Serebek apa-apa? Bedol kayon ya ayak hong to, Mas. Ngawur dalang ora. Iki garenge rung metu ya? Urung. Ya wis kene sik. Klasik. Ayun. Sik. Latihan. Bedol kayone kuwi nganggo ayak hong, Mas. Enteke tung tak tung ayun. Iki ringan model piye? Alah garap, Mas. Kowe kira mudeng garap belas kok iki. Iki jenenge nut jaman kelakone. Iya simulasi ya. Simulasi. Gua tahun ngarep aku dalang. aku Gareng. Iya. Borongane pira mau? 2.500. Oke. Eling-eling ya, Cak ya. Bedol kayon ayak hong terus tung tak tung dadi ayun-ayun. Oh, iya. Ora usah nganggo irama dikirongi. Oke? Oke. Iramane tanggung mawon. Oh iya. Tanggung jawab. Langsung limbukan iki. Nut jaman kelakone. Iya. Alhamdulillah ya nduk, awake dhewe iso silaturahmi ning laladan nganjuk. Iki gandeng awake dhewe ora ijen, iki ana bintang tamune gareng. Wah enek wayang kok langsung limbukan lho. Garengipun, Cok. Heeh, serampatke. Ya garenge jumeneng. Aku mbok apa? Gareng, Mas. Lho terus mbok joget apa? Serampat, Cok. Seto. Aku macak dalang iki. Lho, dalange sapa sih? Jenengan. Lah iya manut dalang to. Purbawasesa ana astane dalang. Setuju Bapak Ibu? Oke. Lagi iki lakon dalang kon serampat. Penonton iki damen kok. Kok damen to kowe iki? Lu macak dalang kok serampat. Lho, dalange sapa? Jenengan. Lah iya manut Purbawasesa ana astane dalang, Mas. Serampatke, Cok. Ngaturke sugeng dalu para pamirsa. Sugeng mirsani. Seneng lho. Dalang kok, Dik. Ya ampun. Bintang tamu kok wani karo dalang. Iya, nyuwun ngapunten Pak Dalang. Oh iya. Kak dadi boyong apa ya, Lek? Jogete gareng iki. Jogete gareng. Yes no, gareng bintang tamu kok.
to ya. Terus iki. Terus. Wis, wis. Tepuk tangan. Ya, wilujeng dalu Mas Gareng. Wah, alhamdulillah ya Mas Gareng ya. Lho, iki terus to. Lho. Dalange sapa Mas? Jenengan. Lah iya manut dalang no. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang. Wilujeng. Mas Dalang Kocelok. Oh, iya ora badi kaya ngono kuwi ra kena. Mboten mareng nggih, mboten ora mareng. kena karo dalang kok, Mas. Aku ya manut to iki mengke. Nggih. Kok aku ora bayaran. Nggih, nggih, kados pundi Mas Dalang Jajak? Nggih, kados pundi? Aku pekeweh, Mas. Ora. Aku bar iki engko nesu. Ora nesu. Ngene apik aku wayangane piye? Ya dalang no. Berarti ana limbukan ya ana ceritane no. Suluk tantang-tantangan. Perang ya? Yo, weh. Perang ning wayang? Gak. Lha apa? Aku mbek kowe. Lah, wis. Yo wayang dadi dalang ngedep kelir, ngedep tebok kok. Aku iki kelingan, Mas. Kelingan apa? Biyen zaman aku nom-noman iki, tuk bojo iki gara-gara lomba perang. Lho. Sing menang tuk bojo paling ayu dhewe. Alhamdulillah, Mas. Heeh. Bojoku elek wong kalah. Ngono diumone. Perang apa? Wayange apa? Wayange kulit to Mas, wayang kerdus ya tugel, ngawur. Maksude ki tokohe. Lah ya genahno wong lek kok wayange apa kok genah semene wayang kulit kok tak ketekok. Anoman musuh sabrangan apa? Musutan kali yo kenek, rasa nyabrang. Tak jumpuke wi anomane wis ana. Sabrangan iki. Wah. Bae dadi dalang duwe peniti ya enak. Masyaallah. Duwe penyimping. Wah, kok dadi gareng, dadi peniti to aku ki bareng kok akeh men sambene. Ora apa-apa engko tak embui 50. Hei. Sing ngimbui malah kono. Wah. Ki apa sih? Suluk apa? Suluk, Mas. Oh. Cengkok isi Purwodadi. Iya. Paham to, Cok? Oh, sik urung isi suluk kok wis tepuk tangan lho. Jwangkahangro sesumbar lindu bumi gonjang kanjeng kumaludo kadi guntur ketuk omo pengkang jala nidi mbak lumembak banyune Hop. Ki suluk cap damen piye to ki? Suluk kok nganggo dalu dang tutu dentak dang. Suluk sing Prabu sing berwibawa. dalang kuwi kulinio sregep sinau nyawang endi-endi nggon ben banyak khasanah budaya iki cengkok isi Purwodadi kowe kira ngerti suluk kok Iya nggih Pak Dalang matur sabamu urang adoh iya original iki iya Tuhu Sang Wisnu Bathara arsa hang lebur bumi ong nyatlang ngending kalangyan aglar pandam moncar tinon lir kegonang surem soroting tan padang kasor lan pajaring purnaning gegono leh gawi-gawi sambetane ora salah hati aku
Kok ora nggo tantang-tantangan sik to? Kok Langsung mati kok ora nggo tantang-tantangan sik? oh alah kowe kira ngerti ya Mas. Ora ngerti piye? Anoman kuwi satriya kondang perwira yuda. Heeh. Tangane atos ngampleng pisan langsung semaput. Lah kowe karo anggota perang kesuwen. Lah kuwi ra ngetokno nek Anoman kondang no. Kuwi dalang lumuh kuwi. Alah ya kowe sing gak jos. Anoman iki kondang-kondange wayang tangane atos sikile mantep kok. Lah penonton kadung ngenteni tantang-tantangane kaya apa, perange kaya apa. Lah kok Anoman gak ketok sekti. Kowe iki mudeng ora we. Karo anggota mang dadak suwen. Oh, alah kaplok des mate wong iki wong kondang e. Oh, alah. Berarti ngono ora sanggup perang ya. Ora no, wis wong kondang kok. Lah nek cara ngono wayang bar jam 1 no. Lho, ngono kuwi karek pinter-pintere kowe to, Mas. Oh, maksudnya pinter-pinter. Lah ngene iki gak semaput to, engko Semaput. tambani urip neh ngono. Diantem neh, Semaput neh. semaput neh. Terus mamane wektune jek turah. Ditambani neh. Oh, urip neh. Sik tapi wayang apa puskesmas yo tambani urip neh lho. Alah, kowe urung duwe bojo nek kok bojo kaya aku lho Mas bar urip neh. Oh, alah rajos blas kowe. Mula banyak belajar dari saya. Aku ngakoni kok Mas, aku jek Joko Tingting. Mula perlu banyak pengalaman menyerap ilmu kepada sampean sing wis duwe bojo. Lah ngomong to. Joko Tingting, aku udah wong lho masyarakat Bulak Mojo, masyarakat Weruh sing ngerti. Akbar delon apa nate? Dalang akbar krungu, dalang akbar gendaan, ora nate. Dalang akbar kambon wong wedok apa nate? Ora tau krungu. Aku ora tau krungu Mas. Heeh, ora tau krungu ta? Wis apik ngono piye Mas ya? Heeh, mergo primpen. Mergo aman, heeh. Primpen. Mula aku njaluk ilmu nyang kowe. Yo, aku nek petuk bir kita lho, ewoh aku Mas. Bir kita sinden iki Iya. penyebabnya pekewoh. Lambeku rasane ijek Mas. Tak tupapuk. Iya, aku nek petuk bir kita ki ewoh aku. Lambemu Rasane ijek, rasane ning lambe ijek ana rasane wae. aja saru. Ki di live streaming konotasimu negatif. Kok iso negatif lho? Ning lambe rasane kaya jik. Lah ditau dikaplok sendal kok. Oh. Masam dikapakno. Yo pikiranmu sing elek Joko kok pikirane ngeres. Oh iya. Oh. Layak wong primpen. Wes ya. Wis yo. Heeh, wes. Aku yo ora enek hitungane rek suwe-suwe. Wis ngono ae. Wis ben roh kondang ya Pak Anoman ya sekti ya. Sakti. Kok nek perange kok suwi berarti ya. Mas aku lindu bumi piye meng. Oh mbok tiru. Ora. Apa-apa kok tiru? Aku ndonga ditiru kok suwuk ditiru perang ditiru. Heeh. Mari yo bejane menang kowe. Aku gur kalah bagus asline. Sik to, ngarani apa mong nek petuk bir kita pakai mergo Bibirku jek ono rasane, Mas. iya. Kon ngadeg no. Sapa? Ya bir kita no. Ya pokewuh no. Lah pakai Lah mosok aku bar dikaplok sendal kok ngakon. Ya aku. Lah wis konon kono. Ayo Mbak Bir kita. Ayo berdiri ya. Ngancani Mas Gareng. Iki dalang jajak. Seputar aja. Yo. Ngene kok tak arani pengrawit apik. Ya. Pengrawit kok ora pengerten blas. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, ben ora Lah nek kademen iki kan. ngerti nek ketok golek keringet kademen, ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote Ya ban. kesel no lek medun. Lah reng golek keringet. Iya. Wong kok Berarti ngewo. spotnya gak entuk dawa-dawa. Ojo dodol. Contohnya spot sing gak dawa iki piye? Kowe munggah ya, nduk tak tuk dudang, ding, tok dang tuk jam bar wis ngono lho. Dijajal ya Yo. Mas ya. Piye dijajal. memang jajal balenono. sik. Lah ayo lali neh wis ana. Spontan kok
Nggih, nggih. Sithik ae Mas, sithik ae. Nah, iki aku pamane duduk iki sik. Kita hadirkan satu artis yang cantik nan jelita dengan khas suara merdunya, cantik orangnya, pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Suwi men to. Kok iso masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina mbiyen? Ora. Ada gede ayu. Sapa jenengmu? Mbak bir kita ngono kok iso. Elengku bir bintang. Hei. Senenganmu kuwi. Kita hadirkan gede ayu. Bir kita. Tung. Wes ngono wis kok kene kok iso bingung lha apa. Kok elik men to? Ora pokoknya eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Kok tungcrut Kok ngono mak to. ceret ngono to, Mas? Kok mak ceret? Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya, Mas. Selamat malam Wilujeng Dalu. Mbak Nggih, bir kita. Wilujeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya sik semangat ya, Oh, Pak. semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kademeni penontonnya sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean ini hebat berarti warga Ning weru. tenan tak akoni warga iso kumpul menyatu guyub rukun iku nek nonton wayang. Jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing waduk, ana sing linggih. Lah nek wayang lho pinarak jenjem, lenggah, mirsani anteng, penonton yang baik dan kondusif. Upama Mbak. ora seneng paling ngadeg balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasane? Diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nek ora seneng. Lek Nyatane seneng ya do pinarak Oh, to. kaya ngene iki Kaya ya. bengi iki alhamdulillah. Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Nggih. Leres. Ngagem pantun kemawon nggih Loh, Pak pantun Dalang. boleh, Pinter iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki yo. Hei, tapuk. Live Ra streaming. entuk saru, ra entuk saru. Lah melon iki Jurung mesti to, didengarkan dulu. aku nek ro kene kudu wae. Hei, kudu apa? Kudu semau omongan wae. Oh iya. Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Ayo itu. Go kene ya. Nah dipantuni no. Ayo sing apik ayo. Pantun ya. Hmm. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak Pak Bir? Dalang, ayo kita menikah. Hei! Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda ki ya wis lulus ya to. Ayo, Berarti- arep sauran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita. Siapa tuh gak terima? Oh alah kowe manasi aku to. Lah Alah. Jadi wis duwe bojo. aku ki duwe pantun ya Pak karo Mas Gareng ki. Pripun, Soalnya aku pripun? makanya gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning pilang kenceng. Hmm. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing, Ra iso ngalor karo mancing lho. Lah, Mas. Ora maido Pak Bu. Piye, Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula yo ngelek-elek aku terus ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele. Sampean Mas, sampean ini apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho efforte. Astabrata ya nek kepanjangane ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgita Ayu. Ha, tenan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgita Ayu, pas to? iya. Sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Wis ra payu Mas, Mas Gareng laras iki. Grupnya jenenge apa, Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, Aku ndek grup dhewe. apa? Madya Palastro. Madya Palastro. Madya ki di antara, Palastro ki mati. Jadi kerawitanku setengah mati. ora payu to. Ora Iya. payu iki Lah jenenge. piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Apa diarani nek gak enek grupe nyatane yo latihan. Nek piye jajal lah. Sing penting latihan terus. Penting ya. kumpul. 2,5 yo do moh. Anggap campur sari. ya, Dikancani Mas. Mbak Bir iki lho. Wilujeng dalu no. Nggih, Mas Gareng. Masya lama Allah. tidak bertemu ya, Mas. Bocah kok ayune kaya ngene. Masa Allah. Iki anake wong pira? Eh, Hei! anake sapa? Anake sapa? Wis ora wong pira urunan. Wong nek pendidikane rendah ngene iki kok, Pak. Lho nek wong tekok karek nyauri kok nesu-nesu. Ora nesu lah gunane sampean Lah nek karek tak tekoki anake wong pira jawab piye? loro. Lah ya ora ampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anak wong sak desa. Akeh men piye? to? Akeh men. Kok akeh men kuwi ngawur kowe iki. Lah piye? Pak aku main gedangan, ibuku gedangan, podo-podo sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh, iya. Oh, iya. alah. Anake wong desa ngget. Akal pikir wis cekek. Banget kok. Ya. Aku berarti kurang Nyet, pinter ya. Mas. bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asline. Weh! Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa?
Aku lulusan SSN, sarjana SSN. seni. SSN. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan Mm. ISI Surakarta jurusan Karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso Sampean ngelokne punya, kucluk? Saiki titel iso dituku kok. Nggih. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki, Mas. Bedhek ana. Bedheki. Donya wis sadurunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Karo sapa? Iya goblok aku malah ketok goblok Ayo bedhek ana. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Raden Heeh. Permadi. Ya. Nek nom-nomane Raden Kresna Raden Kresna Narayana. duduk jari pinter, jari SSN, jari dalangi. Ora ngerti ndang apa? Nom-nomane Janaka sapa? Nom-nomane Permadi. Nom-nomane Kresna. Lho, aku tekan sampean jemale aku. Lah ya aku gak ngerti re. Nom-nomane Raden Kresna iki ya Jarwa. Sik to kok ngawur to kowe iki. Jarwa, aku ya roh kuwi sekolah ning isi iki ngerti kuwi aku nom-nomane iki Jarwa. Nom-nomane Janaka kuwi Permadi nek nom-nomane Kresna kuwi Narayana. Dudu Jarwa, Mas. Coba. Takono. Bu panjenengan nembang ular kambang, Bu. Heeh. Lho, tekon buke iki lho. Iki lho, Ibu iki sinden iki roh Seksi. sampean iki ra roh. Tak matne aku nyaleh. Ya. Tak mireni sing tenanan iki. Heeh. Kok ngono jare aku pinter. Heeh. Jenengan Bu, tapi Ya wedi Bu Aku iki. kok wedi ta. Lah kok Lek ini ngono Mas kok amatke kaya lek kelinci kucing. ngono Ben ya. ben mat ngono lho Bu, kok koyo kelinci waduh. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los. Malah Iya, aku, kayak sampean. aku malah dilirik karo melet. Sinden sepo iki gak lagi. Iya, Monggo Bu. Monggo Bu. Jarwa muda. Jarwa muda. Mudane sang. Lah, iki lho. Mudane sang Prabu. Krasna. Hop. Betul toh, aku yang ngerti ku sakjane kuliah ning isi, Mas. Jarwa muda, Ah. mudane sang Prabu Pinter Kresna. sapa Walah. sampean karo aku? Dadi Pinter aku mudane toh. Prabu Kresna iki Jarwa. Jarwa. Walah, ngono ya melu film lho Jarwa iki. Ayo. Kuwi jenenge wangsalan. Oh, pangsalan. Jarwa muda ki tegese ndek nom-nomane Kresna kuwi jenenge Narayana kok Ayo ngawur. Jarwa. Ya sak bahagian sak. Kalah to karo Kalah, toh. misormu, kalah to. Kalah, Ayo toh, balesen. balesen, Mbak coba. Bir kita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Betul. Ya kan bedean. Adu kepinteran iki lho, Adu Mas. IQ. Ah, adu IQ. Kowe engko nek kalah gelem ngaku goblok, Ya, ya. Tenan lho, Tenan, janji lho, oh, deal. Deal, janji. iki mau rak perkara wayang. Iya. Wayang. Aku sus paite kok apa ya? Wis, Apa, wayang? teko, Gamelan? gak teko. Heeh. Aku PT kok anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Ya, hewan-hewan. Oh, aku kan jurusan pertanian Mas aku. Oh iya iya. Loh. Oh, nek perkara kewan apal aku. Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Hah? Lu ngerti apa ora? Podo. Lho, piye to Mas jare kewan-kewan? Aku urung teko. Urung. Lah we ngomong nek urung teko. Ya, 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 wis meneng aku. Bedane Heeh. manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Lah Betul. cetek, Ya toh, Pak, betul ya, Pertanyaan Pak. ngono. Lah. Lah aku rasa kowe cah SD cah TK yo paham. Loh, Jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Heeh. Lah. Kucing mio-mio. nek manuk Lah. wis apa wis kalah wis aku ngaku kalah. Aku kalah to. Ya, Kowe ngerti kucing? kucing. Kucing kae nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu. Kowe Nek manuk. kowe ngerti kucing? Heeh. Kucing kae nek dilus-lus Turu. turu apa mlayu? Turu andani kok. Lho manuke? Kowe ngerti kucing? Kucing kae nek dilus-lus Turu. turu. Lah nek manuk. Lah manuke? Lah manuke? Sing guyui karepmu piye jajal? Lah sampe ini bedane lho. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah iya lek Manuk sadurunge dilus-lus wis mabur sik. Goblokmu. Hei. Lah wingi kok dadak guyu ngopo nek ngrembug manuk? Lho. Ya tak. Kowe tau ngelus-lus anu kucing? Hei. Kucing. Kucing ya ya. Aku mak diek ngono. Kowe kulino kok. Wis ya Mas. Wis, Tembang ya, Atur tembang, panglipur. Atur panglipur suka parisuka. Sik tak selingi
maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Nggih, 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 Ayo. nggih. Sugeng dalu Pak Dalang kula nyuwun gending podang kuning dibawani sesi deman dibawani. Gending menika kagem warga weru Kang Sarto Bulak Mojo. Lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia. Matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Oh, Mangga Mbak Bir milih podang kuning menapa podang kuning sesideman. Podang kuning kemawon. Oke. Podang kuning ngambil tiringane Dik, iki adik kelas ya. Masya Allah. Oh, ini kok adik kelasmu akeh, Mas. Alah, alah sing gambang iki lho masamu. Nyapa, Mas? Dosen. dosen. Dosen ini Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka berkita ayu. Lah, diakani lho karo Pak Dalang. Kowe kok ya muni berarti tenan to, Mas? Ora, lagi mangan anu to. Singkatane kuwi ya. Wedi Dalang iki. Ora, nyapa wedi. Yo. Nganggo bawa. Dibawani. Oh, dibawani. Heeh, Mbak Bira ya. Selindro Mas songo mojo. Wis. Kupingmu lho, Reng. Mosok lho. Kupingmu loreng lho. 6 ro. Oh, pas 6 ro. Mas jenenge nyongon. 6 ro. Lah keduren lah rasane 6 ro. Lah. Mangga, Mbak. Nadyan wujud timong peksi. Tepuk tangan. Suarane apik wong sing ngulang aku. Isi Prodadi ya. Iya. Mak warai mendem ae aku. Lah nek ra kowe mendem po gelem karo aku. Atau apa ya. Rekak-rekake kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Drama teater kecil-kecilan. Iya, dadi aku kono seneng aku, ning aku rek ora menolak ngono lho modele. Terus ki Pak Dalange dadi apa? Alah sing nonton. Wah. Iya. Berarti cocok ngono ora? Ora Ora usah. Ora usah karo mlaku ngono. Ganggu. Oh iya. Aku sing menolak ya. Iya, Kowe iya. sing seneng aku, kowe gandrung aku. Mas Iya, iya. Gareng. Rek-rekake kowe kedanan aku ngono Ah, lho. iki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng aku terus nang karo kowe, Mas Gareng aku terus nang karo kowe, aku tebasno jajan, aku tebasno motor, aku tebasno mobil, Mas Gareng. Raya, oke wong wedok meteng nganggur. Lah kok mata nganggur ya. Seneng ya ora ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort ngokokne apa-apa. Iki lho. Janji ayi, Ton nggih Kang Mas. kowe besok yen Nggih. kelakon tak karo Heeh, Mas. bakal tak tukokno gelang saon. Sik to, Mas. Sakone. Saonone. Oh, malah sih ditambahi sakone. Lah duwe ra enek kok saon. Sak gram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lho, tunggale cukup. Ya kowe tunggale cukup ya cukup. Ngono ora ditapuk sendal. Iya cek krasa lambeku kok. Ya. Ndi ki Mas? Halo Iya. manis nengsem make. Kan iki kudu jinjit berarti. Rasa mbok contoh, terus jengkok Ora, pati. aku nyontoh jinjitmu lho kok jinjit ngene Lah iki. dhuwur kowe ya diawene ngene padha to. Ya apa bahasa apa kuwi jane kok Iki lho tinggi badan Oh, iki. iya. Mang dene aku rada jinjit ngene lho Mas. Iya, Dadi kan iya. ben iso dhuwure padha. pikiranku kon Oke, tindi. oke. Oh lah kowe iki Joko ning ngeres. Primpen apa? Primpen. Iya. Ya bir kita barang kuwi. Nyapa aku? Wes ya terus. Mos, aku apa kowe to? Piye? Ya wis kowe. Gantian. Jane aku iso ning gandeng kowe Ya wis kowe. ya wes ya wes. Oh, engko ndak dereki menang-menangan kowe. Gantian. Modal swara tuku mobil, Duh. Lah pisanan modal gareng untuk apa? aku modal swara padu ning. Lah tanggaku tak suarane ra penak. Lah aku ya kesalahan ngomonganmu nyelek kita, Mas.
Ya piye kahanan kok, Dik. Sombong ki nomor 1 nek kere keri-keri ta mikir. Penting gak sombong. Ya. Terus? Golek isi podang jenar. Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah. Siapa nih nyapa? Aku menolak. Lah nyapa ta ngono kuwi iki nyapa? Mosok enek wong lanang nolak kok iso Lah iya. koyo cempe malah. Padake wedhus ya kok tembe. Nang ini yang ini. Ya ditibake ya. Oke Pak Dalang. Podang kuning langgam dulu. Yuk buka celuk. Monggo dados. Esok awan